Prigel apa pligel? Prigel. Lah, jenengan sing klentu. Sing bener? Prigel, jenengan mau kan pligel. Awakmu yo melok-melok prigel lho ya. Lah kemarin jenengan mau. Iya, matur sembah nuwun. Saking pundi? Saking pundi? Saking keras Kediri. Kelas Kediri. SMP kelas 3. SMP kelas 3. Sik pelajar. Iki sapa iki? Ini rasa tekok. Wah, nek bocah cilik nang ngene rasa tekon. Kayak bocah cilik nang kene kok nyang opo? Oh ya iso omong, tekono apa iso nyamuk? Bocah cilik kok dijak ning kene kaya apa ya iso omong. Bocah mesam-mesem tok ngene ngentek-entek jajan ngene mana. Nyang opo bocah cilik iso ning kene? Bocah ngene apa ya iso omong? Iso. Alah. Kayak ngene kok dijak. Apa? Ya mewi-wi ngene tok isane. Ngene kok muni ngene lho, pe anake dalang jenenge. Apa? Ngomong. Sore nana. Ngomong apa ya? Aku kon baleni. Hah? Ngomong apa? Rumah sampe ora somong. Tiba Salah Len. Anggitmu, aku lo maca. Ayu ngono wi. iya Len. Oh, Len maca ayu Len. Sama niki wajahe sing elek no. Aku ya Lek. Heeh. Aku. Elek. Oh. Rumah sak. Wis omong to iki. Saged to lho niki. Asmane sapa? Nami kula Dimas nikan Salindri. Wah, iki to jenenge Pak Idi. Pak Idi kuwi sampean. Oh, aku sak Pak Idi. Heeh. Oh, kenalno, salaman sik. Aku jenengku Edi. Nami kula lek dewe gremet. Tepangaken kula Salindri, nggih. Nggih. Sampeyan Dul. Nggih. Ora metu brengos e. Kapok iki. Aku lek petuk bocah cilik ini jan wes kula niki. Jelas gak metu brengos ya aku lek cilik. Sik cilik. Lah cilik nyapa ning kene melok. Ya belajar to nindeno. Apa? Belajar gawa ganden. Belajar apa? Ninden. Apa iso? Tanggapan iki. Apa? Tanggapan. Tanggapan Maki tanggapan. Tanggapan sing nanggap lho sapa? Lah, Bocah sak uplek kena nanggap. isane lho apa? Bisane apa? Aku sak Wis sampean nyapa? bisane Iki apa? iki cilik lho duwe wong raya lho. Kuwi 100 karo 50 to kuwi. Sampean iki pira? 100. Iki pira? 50. Lek iki 100 loro dadi pira? Mbah. Engko lek iso tak dudoki, tak paringi. 200. 200. Bener, iki pira? 100. Iki pira? 100. Lek daden sitok ngene, 200. sampean gelem duit, Nduk. Lah. Kosek to. Dibaleni. Kosek to. Aja kesusu lek karo aku penak-penakan. Kosek to. Ora. Iki sejine kudu buka-bukaan. Kira-kira turun boe. Boten nih. Mboten iki mboten. Sampean butuh duit, sampean sik sekolah. Nggih. Kelas pira? Kelas 1 SD. Kelas 1 SD. Kuwi lek kakehan jajan marai bodho, ya ta? Lek kakehan duit marai goblok sampean tak paringi ae. Ora usah oke-oke. Gemi to gemi. Lho, kuwi kan kok. Sewu omong. Sewu omong piye? Maki. Sewu. Kurang akeh. Kurang akeh. Yo. Nah, Kurang akeh. Iki ngono 4.000. Lah iya iki 2000 sampe ngekei. Iki malah 3000. Terus? 4000. Oh, 4.000. Gelem lek 4.000. Kurang. Kurang. Sampeyan kurang piro? Upama 100.000 gelem. Gelem. Sing arep kei sapa? Piye? lampu. Wong ruwet lho nduk kuyaan. Lha kok ya disikane. Piye kaya sikane? Ya mesti to. Ben bocah iki sampean upama sampean tapekan. Upama sliramu. Ngono. Ih. Kok ana wong umpama ngomong sliramu.
Ini sampean upama Lah dadi iya kuwi lagu ta umpama. dudu iki. Upama sampean dadi bojoku. Apa? Gak sudi, gak sudi. Dadi bojoku? Gak sudi. Apa? Iya kuwi lho, bojone sampeyan. Lah kuwi lho. Masa aku kon nabi karo semi. Heeh. Sampean pilihan tak pek anak apa tak pek bojo? Nah, Gak gelem kabeh. Nyapa? Gak gelem kabeh to. Lah wis tak kei dhuwit 4 juta ya, Mo. Hah? 4 juta. Oh gimana? 4.000. Muni 4.000 kok, Bang. Wah. Sampean saiki tak bedheki lek panjenengan pinter. ya. Ayo tak bedheki. Halo, apa? Urung. Iki lho bocah iki anake sapa lho jenenge iki? You catch me. Apa you guys me? Surjek wer-weren. Surjek wer-weren. Susune gedhe wer-weren. Sampean iso bahasa Inggris? Eh. Saged. Bahasa- Ane sing tak bedheki. Iya. Bahasane kuda apa? Kuda itu jaran. Bahasa Inggris wae. Bahasa Inggrisnya horse. Aja mbok to lek ngomong. Lah ora mbok kene piye wong pancen cangkeme opo. Iki kenyeh iki. Dewi oleh Doli. Terus mbok bedheki apa neh? Udah tadi apa? Horse. Kucing. Kucing. Cat. Merah. Rat. Wayang. Wayang. Bahasa Inggrisnya wayang. Apa kuwi? Sampeyan lek iso tak bedheki. Apa? Apa? Kuwi lho. Heeh. Ulur ngeses. Apa? Ngono ta? Heeh. Ulur ngeses. Dudu. Lah lek ulur ngeses kuwi kan ngono ta? Ular iso Apa lek ngeses. gak ngono? Korek. Dudu. Wesi dibong, wabang dideluk ke banyu. Oh. Ayo aku bedhekono. Ayo bedhekono apa? Akeh iya apa? Tapi sampean iki apa jenenge? Maksud kuwi ngono. Lek akeh iki sing tukang gawe Lukman ngono niku lho. Maksudnya jenenge apa? Oh. Macan apa? Lek akeh iki jenenge apa Red Baron. Iki Manik Waringin. Iki Aja kesusu lho. Iki- Balen. balen karo sapa ora pegatan kok balen. Iki Red Baron. Iki Manik Ringin. Terus iki Kesuwen. Iki Sing kesuwen. cepet to. alon-alon kok cepet kon alon-alon. Sampai ini tak takoni iso nyanyi. Ya saged, tak rene nyapa ya buktine ya tanggapan. Oh. Aku kan urung lah kamu iso nyanyi. Oh, muncrat. Ora. Iki ora muncrat. Berarti nyanyi nak sampean. Iki ora muncrat, iki kringete lambe, Nduk. Ya dilapi to. Ya lapono to sayang. Ih. Lah ngene koyo semi. Dilapi dhewe no geni to apa dilapi bari ngono lho. Aku ya pilih sampean. Dilapi Mbak Mary ngono. Mau aku pilih sampean no. Emoh. Mau wis sampean iso nyanyi. Bisa nyanyi? Lek nyanyi upamane nyanyi Ada rono to. Kok najis semua balik itu? Pak RW kalau ngambil gangsinge. Dene apa? Dengan ada awakmu iki. Apa ya kena? Oh. Sampeyan iso nyanyi apa upamane ora nganggo gamelan. Heeh. Nyanyi apa? Jangan aku gamelan. Heeh. Bawa. Bawa apa? Bawa mulih ning omah kok iki. Sampeyan bawa apa isane? Iki bawa napa? Hati tarik dhewe. Bawa Oh, jadi tanggapan kok. Ya kira Bawa tanggapan ini sembarang iso. Jare sing ngene kae iso. Saben bengi nyawang ketong. Ngono. Poga. Piye?
Iya. Sabar. Lek arep bengok iku kudu sing apik. Lek elek aku sih. Iki Dedel Nggih. karo neng suwunan kawula kentun sekar caping gunung pangkur kalian dipun jenglengaken kalih kanggo rika. Sekar menika katur dumateng sedaya panitia BABN RW 12 mugi-mugi kanthi sekar menika saged dados jampine saya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kawula Bapak Suyono, Ketua RT 34. Matur suwun. Nah, iki sebenarnya caping gunung. Sinten sing caping gunung? Ya, iki no gendut, iki no. Kenapa iso? Iso 100.000. Saged to. Lho, Duk, 100.000 lho, Duk, lek iso caping gunung sak jendenge. Nggih. Tagih engko lek iso ya. Betul. Sampe sing basane ya. Sing basane bahasa Inggris. Caping gunung kon bahasa Inggris. Nggih. Lha sudah meledak no sirahku kok. Yo gak to, penak. Kerja saiki. Sabar. Lek bengok kudu sing penak. Lek ora aku sing ya. Kudu sing penak. Sikile iki ora iso anteng. Lah aku gumun nih lho karo Ledo nih. Kok iso gumun lho? Apa aku gajah kok gumun? Ya nggih. Gajahnya samene tralene ning ndi? Iki kan laruh tralene ning ndi laruh. Karo cilik lek samene meneh yo roh. Tralene ning ndi kan? Aku elek tenan elek aku moh 100.000 e. Cepet to. 100.000 elek aku yo. Cepet. Tak tutuk karo ming lah engko. Arep ditutuk karo mi. Iya. Ceklek sing seru banter rempah. Heeh. Iki baca campur sari jengking kan. Niki keluar jengking cah cilik niki. Nggih, no. Ya ampun. Iki sunane Pak Suyono. Tak jengking. Enak to. Sampai ngono nih. Ngono nih. Koyo mang. Wow. Bila wedhus. Wedhus siapa ya, Nek? Wedhus si Mbak ngono. Udah so mbak ratu mah udah so mas ya tak jengking saben bengi nyapa Ya. sing nyuwara ibu Enak ya, bunda aku banget to, Dek. lha kok mak iya bu cah cilik samene harus kena diliwet Ngentut kan? Kan. Boten nih? Loh. Lah mak tes ngono apa? Boten. Sapa kira-kira sing ngentut? Ilaga niku to. masa ya goreng itu kok kena kerungu Heeh. sikile lho rasa prei kaya cah nek leburan orang-orang gua sing ngantem maca sanju ngono lho tak ambung pisan begel-begel Yen meh. nyapa lho kok melo-melo barang iki lho Oh, gak kene dhewe Yen memaja jual geng kaki mengkar janon kuning Ya. Kan angel detektasi iki angel. Aku beli sampean kok kecut to. Yang gawe wangi. Jangan kebacul kok. Rumah aku kok main dolen-dolen kok. ngenyek aku wis tak kei ana rondo
Gue lo tak kayak kolor monyet. Kertas lho kolor monyet. Aku ambuku gak enak. Jajal ambunan tenan kan. Kecut tenan ora jajal. Wis mampu kok kende. Sing mambu itu dudu aku lho. Iki lho. Kau. Wah, yo. Yo, jenggleng cah cilik iki jadak teko aku. Tangga marmi iki ya. Cowok ini dijegleng mlayu rono. Aku lek keslio piye? Iya, Ben. Aku yo pergi ta. 200 iki lho. Iki lho sikile kok enak ngene terus gak nyapa saiki. Nyekal bayar 100. Timbangan ini kalau rong ketok nak nyekal sing gedhi ngene iki. Panas. Ya. Anake sapa? Yo yo yo. Yo yo yo. Ya, karena sultan. Cuma 100. Engko lek wis bar duwe entek kok iki. Sultan 100 terus ya. Panas udan aling-aling cepet gunung. Sembarang iso joget jaran iso joget jare pok iso. Jane kan Apa ya nek jaranan ngene. sembarang kok dipandang. Lah iya. Sembarang ora bener. Kenyeh iki. Kenyeh kuwi dadi sidan kenyeh. Oh, dadi sing esuk jahate 7 wong. 7 wong. Wis gelungane kaya boneka. Ora kok tanggapane larang. Tanggapane larang. Lah iya. Mboten iki. Terane 1000. Wah, lek 1000 sesuk. Begini lho niki jarine lek dol iki kok mbak minyak. Ayahe sedang kei. Ayah sama ini mentolo. Ngono iki ya aku tumbasne ngono lho. Tumbasne apa ngono. Yo paling cuma kudane tok.
Ngoten iki lho Mbak Limbo. Sing diopeni mek jarane tok. Jenengan ki ngoten. Ngopeni jaran. Mbok lu ngopeni kula mawon timbangane jaran. Lho lho malah ledul. Heeh. Ngopeni sampean. Wis. Wes. Apa? Berarti ayahe bojone Mbak Eni kan, ha? Hah? Ngopeni sampean. Ya. Sampean anake. Oh, terus aku Mbak Eni dirabi karo ayah sampean, aku tak rabi karo semi iki ae. Oh nurutin ikan. Ora wani demok 100 ya demok. Nadia wadon sarwi Lanang. Jadi iki. Tekan makan. Sinten, Bang? Sapa tekan makan? Wong cemit ning kono kok dilapi nyapa? Lho, cemite tekan makan. Aku gila loh. Loh, kira piye? Aja meneh kok sampean aku dhewe ya gila. Tekan Gila kan makan. sama? Gila kan awakku dhewe. Tekan sampean sinten, Bang? Sampean sinten, Kang? Kakung? Aku Yati. Yati wedok. Oh, wedok. Lah kuwi wedok lawan lanang. Sampean berarti banci no. Aduh. Lek beli? Lek bengi apa? Lah kuwi Yati lawan Yanto. Sampeyan kok ayu ta, Nduk? Ya enggak no ayu lo timbang kayak sampean. Aku yo ketipu elek tok ora tau. Ayo. Inum Inum mane banyu bane buka celuk nggih. Buka apa? celuk. Buka apa, Cel? Buka apa? Buka celuk. Buka celuk niku lho, Bang. Buka celuke langsung presiden tanpa nganggo gamelan dhisik. Mbok coba. Aku motor sampean kok mumet. Ucap kaya kekean. Neng anu lho, Ari ya pengen duwe anakmu. Niki. Heeh. Lho arek iki kudune bojone. Tekono, Mbak Ari sampean jane kok pengen duwe anak kaya aku ngono. Lo takon ya. Takon. Mbak Ari, ana pengen? Pengen. Tekono. Aku ya pengen duwe anak kaya sampean lho, Mbak. Mbak nikah sampean kok ayu. Sampean kok ayu kok pinter. Duwe anak ngono ki. Lah apa mayah sampean rabi karo aku piye? Kaget aku. Mbak Ari ayo meneng-meneng ae. Sampe kok cerewet. Ayo. Sing tak tekoni iku Mbak Ari. Oh, Mbak Ari. Tak tekonane ya. Li, Aku ya lagi ya. sampean apa pengen duwe anak kaya iki? Ya mesti. Oh, mesti to. Ini kan ini Wahyu ya. Bisa ngapusi wong tuwa. Ora otok tok disolek ngomong ya mbok solek. Beh, kok gak enak tisu ta sih? Ya apa? Gegerku. Ora geger, kuwi nek gendungan.
Sarbo kon bengok kan. Apa? Sarbo bengok. Ayo bengok kabeh. Ah, Ci, Ro, lu ya yo. Cara kan apa nono musisi. Yo. Ci. Ayo. Ciro. Siji, loro, telu. Suwen. Siji, loro, telu. Solen ya Allah. Bengok ngene ora iso ta, Bok? Bengok. Iya, Sarbo. Napa? Ya Allah. Sarbo. Siji, loro, telu. Angledek. Ayo Rachel. Sisi loro telu. Itu kan kan. Itu mah. Sapa nih? Lah, itu ngene apa krono? Apa? Bocah iki mari kupinge sisian, bocah iki kupinge sisian. Masa ada? Sampeyan kuwi kok sing sisian, sing sisih sapi, sing sisih wedhus. Aja ngomong. Jangan. Sapi, Sapi, wedhus. sisi sapi, sisi. Ya udah. Awakmu yo Ndang. sapi. Sapi, sapi. Apa ndo? Sapi karo sapi. Sapi karo wedhus kok. Tibake sing budek enak ora ngomong wis muni sapi. Ya. Syukur bisa.
ngagem dipastikan Sarindri. Saking Gunung Jenggleng. Ya, Ora nyono kota Kediri nah nggih. gadah bibit warang goleng kang boten umum. Nggih, sembarang nggih. Ya kali sing gawe. Sing gawe sinten? Bisa uang. Oh nggih. Boleh muni ayahe antem ya. Kabeh iki purba sesane ning sing kuwasa. Nggih, gendul. Menungso ki mung sak lantaran lek dul. Nggih pancen wonten. Kula niku nggih ngoten lho, Pak. Pripun? Mbak Limbo. Nggih nggih. Tiyang niku kudu sugih amal. Nah, Bondo kuwi titipan. titipan. Wong lek ora sugih amal besok ning konone ditakokne karo sing kuwasa. Pancen menungso ki kudu amal lan sedekah. Lah, kula niku nggih duwe dhuwit tapi mboten tau sedekah. Lah, sebab Lah bondo titipane sing gawe kok. Sanika ditipi sing gawe terus kok dum-dumne iku kok. lek ditagih dijaluk. Lah lek kok mati takoni dul, bondo sing tak titipne ning ndi? Kula dum-dumne tiyang kok seneni mali. Oh, nggih nggih. Terus panjenengan pan kondang sampeyan menunggu